Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian kula Yohan Susilo. Wonten kalodhangan menika kula nampi dawuh saking Pak Sugeng kapure ngrembak perkawis pangupa jiwaning wong Jawa utawi pangupa jiwaning tiyang Jawi. Tembung pangupa jiwa menika wonten gandeng jeneng kalian pakaryan utawi penggawean. Dados pangupa jiwa menika sejatosipun kados pundi reka dayaning manungsa kangge nyukupi kebutuhan gesang utawi kebutuhan urip sak bendino kanthi cara nyambut gawe. Ngaten nggih. Tembung pangupa jiwa menika wonten gandeng jeneng kalian pakaryan utawi penggawean. Lah pangupa jiwa menika wonten kalih. Setunggal pangupa jiwa ingkang ngasilake barang, kaping kalih pangupa jiwa ingkang ngasilake jasa. Dados wonten kalih pangupa jiwa menika ngasilake barang kalian ngasilake jasa. Lah tuladane pangupa jiwa ingkang ngasilake barang kathah sanget. Kados to buruh tani menika ngasilaken barang arupi wujud beras nggih, dados nandur pari, lajeng panen dados gabah digaringno, diselep dados pari. Iku lan iku mangke saged dipun sade angsal arta kangge nyukupi kebutuhan sak bendinten niku. Lajeng wonten malih buru pabrik niko kasebat pangupa jiwa ini manggon ana ngone pabrik melok jeragan, lajeng teng mriku nyambut gawe ngasilake barang dipun bayar kalian jeragane, artane saged kangge kebutuhan sak bendinten nyukupi kebutuhan anak bojone. Lah wonten malih ingkang ngasilaken barang kados to tukang jahit menika kain dijahit didondomi wujud klambi didol artane utawi hasilnya saged kangge kebetahan sak bendinten niku. Lajeng ingkang kaping kalih pangupa jiwa ingkang ngasilake jasa nggih, tuladane dokter. Dokter engko berjasa. Tiyang sakit di napa niku dianalisis niki lara napa, obat iki kaya apa, mangke sagete waras dos pundi niku dokter. Lajeng guru menika nggih ngasilaken jasa lari utawi siswa utawi murid dipun ajari ngilmu pengetahuan napa kemawon dadosaken murid menika kalau pinter menawi pinter benjing kangge sangu anggenipun gesang wonten alam donya. Guru menika menghasilkan jasa. Ajeng polisi menika nggih berjasa kangge napa nggih supados masyarakat menika patuh dumateng aturan-aturan umpamane berkendara teng jalan raya ya napa cara menghindari kecelakaan, rambu-rambu lalu lintas menika kedadipun patuhi. Lajeng polisi ugi napa nggih menawi wonten keributan utawi wonten maling begal dan lan sanesipun menika nggih berjasa biasane kangge napa mengamankan utawi ingkang lepat kalawa dipun kunjoro niku nggih sampun ngertos nggih. Dados pangupa jiwa menika wonten gandeng jeneng kalian pakaryan utawa penggawean. Pangupa jiwa menika wonten kali ingkang ngasilaken barang kalian ingkang ngasilaken jasa nggih niku. Lajeng pangupa jiwa ingkang ngasilaken barang menika mboten saged uwal saking tigang perkawis. Pangupa jiwa ingkang ngasilaken barang menika mboten saged uwal saking tigang perkawis. Setunggal menika produksi, kaping kalih distribusi, kaping tiga konsumsi.
produksi ingkang sampun kula aturaken kula wau napa pamanipun buruh tani nggih nandur pari panen wujud gabah, gabah diselep wujud beras niku saged dipun distribusikan napa niku wujude gabah mangke saged dipun uyangaken menghasilkan uang. Lajeng pamane dipun selep rumiyin menghasilkan beras saged mujudaken uang. Lah menawi wonten produksi kalian distribusi, menawi mboten wonten konsumsi utawi konsumen, menika malah mboten melampah. Wis produksi mantun-mantun ana sing masarno nggih, ning mboten enten sing berminat. Konsumen ini mboten wonten. Lah niki nggih mboten melampah. Pramila tiga-tiga niki kedah wonten. Produksi, distribusi kalian konsumsi, memproduksi, lajeng menawarkan, lajeng ada yang menggunakan. Siapa yang menggunakan? Masyarakat. Mestine masyarakat. Nggih. Mbok maning nek wis produksi beras dilala napa nggih? Masyarakat mboten mangan sego kirangan malih. Pun nandur pari pun mboten wonten. Niki nggih, kancine wonten produksi, distribusi kalian konsumsi. Lah pangupa jiwa ingkang ngasilaken jasa, nggih, pangupa jiwa ingkang menghasilkan jasa, menika sambung rapete kalian kapinteran utawi keterampilan, nggih. Mboten bondo tenaga, bondo tenaga sing bondo tenaga, karena yang diutamakan menika keterampilan kalian kepinteran, nggih. Dados umpamanipun guru senajan to pinter, paham kalian materi-materi pembelajaran, ini menawi mboten terampil anggenipun nyampe akan materi dateng siswa, materi menika mboten saged dipun terami kanthi sae. Nggih, pramila kepinteran nggih, keterampilan nggih. Dokter nggih ngoten. Umpamane dokter menika paham ilmu kedokteran. Tapi dalam prakteknya mboten paham nggih sami kemawon. Dados ingkang wonten gandeng jenenge pangupa jiwa kalian ingkang menghasilkan jasa menika kedah pinter, kedah terampil. Niku nggih. Lajeng ngeten wonten malih pangupa jiwa. Pangupa jiwane wong Jawa gumantung papan lan panggonan. Dados pakaryane nyambut gawe ne masyarakat kalau wae wong Jawa kalau nggih dipun temtokaken kan papan panggenan ing ngandipun panggeni nggih saumpami manggen wonten gisi ing samudra tepi pantai utawa pinggir segara nggih rata-rata masyarakat utawi warga ingkang manggen wonten gisi ing samudra gisi ing segoro menika ngupadi iwak yosomino nggih basa jawane nelayan golek iwak menika yosomino menawi wonten jatimuran menika wonten gending gonggomino gonggo menika dipunwasani golek mino menika iwak nelayan critane nelayan lha nggih penggaweane nggih pados ulam pados iwak teng segoro niku. Lah sak liyan niku wong sing manggon teng segara, pinggir segara. Basae nyambut damel napa nggih? Dodol iwak seger. Dados iwak sing saking segara kelau langsung dipun dol teng pasar napa teng pundi di napa sadi teng pundi. Sing penting menghasilkan uang niku. Lah sak umpama iwak niku mboten payu. Mangke saged dipun olah malih, pramila manungsa kedah budidaya, ya apa carane gak rugi? Iwak teles didol payu, menghasilkan uang saumpama iwak teles didol gak payu, dikeringkan. Kados iwak asin, iwak manyung, iwak napa niku yang dikeringkan niku. Niku. Sing penting menghasilkan pun ngantos rugi. Sakliyane niku wong sing nggone teng pinggir segara niku biasae buka warung lesehan ikan segar. Teng darang ngisi kidul sedati ngetan menika kathah. Kolam pancing, teng mriku wonten lesehan ikan bakar dan sebagainya. Nggih. Niku pas sanget kangge pangupa jiwane warga ingkang manggen wonten gisi ing samudra. Niku. Lajeng sak liyane niku
wong sing manggon nggone pinggir laut biasanya produksi uyah. Nggih, uyah menika saged dipun produksi wonten segara menawi teng napa nggih, pegunungan malah mboten saged. Dados pangupa jiwaning wong Jawa menika gumantung saking papan panggenan. Menika menawi mangken wonten gisi ing samudra. Menawi manggen wonten pegunungan. Lah teng gunung menika kira-kira apa sing laku? Umpamane nandur wit-witan. Nandur wit-witan itu wek tebang dadi kayu, kayu saged dipun sade gelondongan utawi saged dipun sade wujud mebel. Dipun olah riyen, damel meja, damel kursi, make dipun sade teng kutha. Lajeng teng gunung menika menawi kangge nanem wowoan sae sanget. Nggih. Kados duren menika teng Wonosalam sae cukule. Lajeng kados apel teng Malang menika nggih sae cukule papan pagunungan perimula nandur wowoan buah-buahan. Nek wis panen didol nang pasar menghasilkan uang kanggo nyukupi kebutuhan anak bojone, kanggo nyukupi keluargane. Iku. Dados disesuaikan kalian tempat masyarakat niku nepotai sesuaikan papan panggenan. Lajeng teng pegunungan menika nggih cecek kangge nanem sayur-sayuran. Nggih palawija teng daerah Batu menika napa palawija saya sanget kubis, kentang menika sayur-sayuran itu ni wortel menika saya sanget pramila nandur mawon ngoten niku. Nek wis panen didolong ngene pasar, didolong ngene kutha. Sing penting menghasilkan. Kangge nyukupi kebutuhan keluarga. Lajeng sak umpami sing manggen wonten karang pedesan. Kados panggenan kula sarjo menika klebet desa sanes manggen teng pinggire segara, sanes manggen teng pegunungan, sarjo sing kula panggen menika sarjo desa. Pramila masyarakat tenggen kula menika biasa nggih ngolah sabit, ngolah sawah. Nandur pari tenggen kula saya sanget. Setunggal tahun menika saged panen tigang kaping tiga, yeah. Biasa rata-rata sing daerah Angel Bayu menika setahun panen pisang, panen pindu neng Sarjo nggen kula menika setahun saged panen kaping tiga. Iku, terus nandur pari diolah, manten-manten neng panen, wujud gabah saged langsung diuyangaken. Tembung uyangaken menika napa nggih? Dodol sanes dodol beras, dodol gabah garing. Mangke dipun selepi ambek. Utawi saged dipun simpen kangge kepetahan gesang jroning setahun aja ngantek kekurangan pangan niku. Dados sarjo menika langkung sae nanem pari. Tebu tenggen kula nggih sae sanget. Dados tebu niku malah panen setahun pisan. Setahun pisan. Nandur tebu lajeng dipun kirim teng pabrik gula Krembung, pabrik gula Tulangan mriku napa ngolah tebu dados gula, gula dipun pasaraken dateng masyarakat. Dados tasik melampah. Sing penting menghasilkan niku. Lajeng wonten malih nggen kula teng sarjo utamanipun desa. Niku ngingu utawi berternak. Menika rata-rata saben griya ngingu pitik, ngingu bebek. Mamane ngingu pitik, mangke nek jane dipun tetesaken mangki saged berkembang biak pitik tang saya kata. Utawi dipun pendet ndoke kangge jamu didol teng bakul-bakul jamu niku payu pitik Jawa lho nggih niku. Lajeng saumami dibut mbetaken arta dodol pitik nggih cek oleh lah dhuwit 100, dhuwit 200 nggih. Bebek nggih mboten ternak bebek kathah sanget. Maksudnya mboten ternak anu lho, ternak ageng lho nggih. Ternak alit-alitan tengen kula menika mesak ben griya. Ngingu petik, ngingu bebek, ngingu mentok, ben griyok. Menghasilkan waktu ini ya. Kangge nyukupi kebutuhan keluarga. Ndoke bebek ya payu, saumami kangge dahar nggih saged dipun sate nggih saged nggih bebek didol kilonan daging bebek nggih wonten daging mentok nggih wonten. Menawi mboten gadah lawuh saged mbelek bebek, mbelek pitik, mbelek mentok. Yang penting menghasilkan. Lajeng tangga kula nggih ngoten, ternak wedhus. Penggawean mek ternak wedhus tok.
nuruti no pelanggan-pelanggan sing bakul sate. Terus mesak bendinten iku mbale wedhus dipun kirim dateng bakul-bakul sate wilayah Krembung dan sekitarnya. Niku. Lajeng napa nggih pesenan akikok. Akikok. Lajeng sing rutinitas bertahun menika ingkang menghasilkan katam menika nek pinuju riyaya besar. Dados meh wong sak desa ingkang badhe korban menika nggih tumbas wedhuse tangga kula niku wau pun ketok sak wedhus 3,5. Pirang wedhus sing bayu. Niku. Nggih, niku nggih klebet pangupa jiwa teng karang pedesan yen kula mboten. Lajeng menawi wonten kutha gedhe. Kutha gedhe menika damel ternak nggih mboten saged. Nggih, panggenane sempit. Lajeng kangge nandur-nandur nggih boten enten gen nggih. Pramila pangupa jiwane wong Jawa ingkang manggen wonten kutha gedhe menika biasane nggih dados buruh. Buruh pabrik. Lajeng napa nggih? Buruh jaga toko, lajeng dados karyawan teng kantor-kantor, dados supir nggih. Niku pasanget kangge masyarakat Jawa ingkang manggen teng kutha gedhe. Lajeng teng kutha gedhe mboten enten umpamine damel uyah mboten enten. Uyah niku dikirim saking segara. Teng kutha gedhe niku mboten enten ternak sapi niku mboten enten. Saumpami wonten sapi, menika mbok menawi warga ingkang manggen wonten pinggiran. Surabaya pinggiran umpamine. Teng wilayah Wiyung niku enten. Dados riyen niku kula wastani sapi gaib ngoten. Dilalah nggih mboten. Ning mboten diopeni. Kirangan ingkang gadah niku sinten? Kadang kula nek bengi mlaku golong-golong-golong mantuk teng kandhangi. Ning niku mengganggu, jelas mengganggu, mengganggu kendaraan ingkang liwat. Ganggu tangga teparo nek mboten nggadah panggenan ingkang liar. Kotoran ternak niku jelas diprotes karo tanggane. Nggih. Pramila pangupa jiwa menika kedadipun larasaken kaliyan papan panggenan niku. Lajeng wonten malih nggih penggawean utawi pangupa jiwa menika kadang kala saged cures. Saged ical. Nganut ombak ing jaman kalah karo teknologi canggih. Nggih dengan angen-angen iki. Dadi mboten selamine tiyang nyambut gawe niki langgeng sampe mati mboten selamine. Kadang kala kedah banting setir. Nggih, nek wis ketok penggawean iki kok merugikan, kudu nang banting setir. Kemajuan teknologi pangarone gedhe, ageng sangat. Kaya pangupa jiwane wong Jawa. Nggih. Ngeten niki wonten gambaran penggawean ingkang cures kalian majune teknologi penggawean ingkang kalah kalian ombak ing jaman teknologi menika persaingane hebat sekali saestu. Ngeten wonten gambaran nggih persaingan antar teknologi riyin. Rumiyin zaman tahun 80-an kula tasih alit 80-an 90-an sampai awal 2000. Telepon rumah, telepon kantor niku fungsinya luar biasa. Ngantos wonten napa nggih buka wartel. Telepon umum niku wartel lajeng teng membang-membang nggih wonten telepon umum. Telepon luar biasa. Ning sasamunipun muncul HP awal akhir 90-an menginjak 2000 niku teknologi HP niku pun mlebet teng Indonesia niku napa jeragan-jeragan wartel istilah sing nyambut gawe ne biasa teko hasil wartel buka wartel niku menghasilkan banyak niku pun kalah kalian perkembangan HP kalau mau zaman semonten HP tahun 90-an akhir awal 2000 niku fungsine namung sakit SMS kalian telepon dereng wonten aplikasi-aplikasi ingkang kata kados sakniki. Lah sesampunipun muncul HP lajeng kalau riyen nggih sempat muncul HP fleksi ning boten-boten dangu soalnya riyen nika napa nggih HP
Umami kalau enggak ada HP nggih. Sakete nggih damel telepon timbulan teng wilayah Sarjo. Menawi medal teng Sarjo umami teng Nganjuk, HP kula pun mboten fungsi, nomornya mboten fungsi. Pramila wonten Reko Daya saking napa nggih sing dodol nomor HP niku akhirnya wonten nomor Flexi niku. Saged damel teng pundi-pundi. Rajeng saksamunipun HP muncul HP napa Android ta? HP Android ingkang napa nggih aplikasine kathah. Riyen jaman awal 2000-an. Sampai 2000 lah. 2000 sampai 2010 menika HP Nokia menika tas ngrajai merek Nokia. Nggih. Ning ketinggalan Nokia mboten purun bersaing dengan membuat aplikasi-aplikasi baru. Saiki Nokia anjur. Sinten sing gak HP Nokia saiki? Mboten ana studio terus Samsung kalian mau HP-HP mobil Cina, UFO dan sebagainya. Niku nggih. Soale aplikasi ini kata pun sakniki jaman sakniki sing nomor siji niku HP. Kepingin apa ae wis teng HP, kepingin sate umpamane, kari golek teng aplikasi pesen sate GoFood. Kepingin golek sopir teng HP saged Gojek nggih. Dadi sakniki HP niku raja. Pramila nek mboten purun bersaing teng aplikasi kemungkinan nasib merek-merek HP mereka sami kalian merek Nokia. Pun Nokia muncul pun. Nggih niku. Lajeng teknologi nggih saged ngancuraken pangupa jiwane masyarakat, mboten bersaing dengan teman sesama yang di dunia teknologi, tapi nggih ngancuraken nasibe wong cilik. Isa-isa penggaweane wong cilik niku pekerjaan masyarakat niku hilang karena kemajuan teknologi. Perjalanan apa beda? Saiki contoh gampang ki mawon. Kira-kira penggawean dadi kasir. 5 tahun 10 tahun maning pun mboten enten. Sakniki pembayaran itu pun rata-rata damel napa nggih kartu ATM. Teng tol nggih mboten nek riyem menika mbayar tol menika enten sing nampani enten sing nyusuki sakniki mboten damel kartu. Nek kartu nentek ya tolak-tolak mau template no. Oh ternyata duit entek ya tolak-tolak. Akhirnya nyuwun tolong mobil sing teng wingkingi ngambil kartu ini mangke kula lirone arto. Soalnya mboten enten sing jagi teng napa gerbang pintu keluar tol niku wau. Lajeng tenggone toko-toko nggih ngoten kadang kala tumpah nggih namung nggih si ATM cekak. Kula kinten kasir, penggawe kasir niki 5 tahun lagi pun mboten enten. Kalah kalian mesin-mesin niku wau. Termasuk jual